Kawan nyerimpet. Sing ngrasuk agama kanthi bener becik fa insyaallah ora bakal kesurang-surang sing dadi uripe. Amin. Agama apa wae apik. Agama apa wae mengajarkan tentang bersosial bermasyarakat kuwi kabeh mesti mengajarkan tentang kerukunan, kegotong royokan, persatuan dan kesatuan. Ngono. Lah yen ana sing cungkrah kuwi dudu agamane sing ngajarke ning oknum manusiane sing salah, sing ora bener sing dadi pakarti lan tumindake. Weh ngono. Mula awake dhewe urip ana ing Indonesia, bangsane majemuk Dik Petro. Heeh. Bangsane majemuk, maneka warna, suku, ras, ya. Agama budayane maneka warna. Ora siji ngono ya ning maneka warna. Majemuk. Mula bedane agama aja nganti gendro, ya ta. Kabeh agama sing wis disahkan ana ing negarane awake dhewe negara kesatuan Republik Indonesia antar agama kudu saling menghormati. Aja bedane agama aja nganti ndadekake berdonti, aja nganti ndadekake permasalahan. Wong jaman saiki wae aja ta beda agama, tunggal agama ning beda organisasi wae bisa geger kok, ngono ae ya. Ada organisasine ana sing NU Muhammadiyah. Ana sing Islam Jamaah dan lain sebagainya. Ayo, kuwi mung anu ya dalan cara-carane. Dalane kuwi organisasine Kanjeng Nabi Muhammad wae. Heeh. Kuwi wae ora NU, ora Muhammadiyah. Heeh. Urung ana jaman-jaman urung ana. Mula kuwi dalane untuk mempermudah. Kuwi kabeh tafsir, Tru. Ayo. Untuk mempermudah ya toh. Dadi nek ana lupute sing nanggung karben para imam-imame awake dhewe sing dipercaya. Sing mimpin organisasi ngono. Kuwi kabeh jumbuh. Ala ibaratnya tumbuh oleh tutup karo adicara bengi iki mengajarkan tentang persatuan dan kesatuan. Bersih dusun le. Alhamdulillah. Ngambali atur ya. Ngambali atur nun inggih menika ngaturaken panduwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk dumateng Bapak Kades, Bapak Nur Yahya, Ketua Panitia Bapak Komaini, Kasun Bapak Teguh Riyanto, Kang Sarto sedaya panitia lan sedaya masyarakat ingkang sampun paring kapitayan kapercayan dumateng kula sak kanca Sanggar Seni Astabrata di tahun 2025 isih pinaringan kapercayan. Ayang kena ya Le. Ya sadurunge Mas Gareng munggah sak tembang sik. Di luar Bu Parsinem, Sinden Beatrice sampai Sally. Tak hitungi ping 5 sing durung ngadeg meng sapa? 1 ngacung, 2, 3, 4, 5 berdiri. Ya. Makasih Mas Setia. Selamat pagi, Patricia. Nggih, wilujeng enjing. Kamu itu cita-cita ke depan jadi apa? Insya Allah jadi pengusaha. Ya. Berarti ora nyinden. Iya, tetap ikut. Ya. Maksudnya sampingannya sinden apa sampingannya pengusaha? Sampingannya sinden. Ya, sampingannya sinden. Melu Astabrata pirang tahun, Dok? 2020 nih 2025 5 tahun. 5 tahun ya. Wah, suwe banget.
Ya ana permintaan saya memberikan kewenangan sepenuhnya kepada Anda. Nyidam sari apa tembang kangen? Tembang kangen mawon. Tembang kangen. Apal? Nggih. Apal? Nggih, Ya, apal. Mang dilanggamne sik. Ya. Nganggo intro sik ora apa-apa. Terus dungtek-dungtek. Nah, engko buka celuk dilanggamne sik. Nek ora apal maca ngrepek ora masalah. Apal ya tapi ya? Nggih, apal. Ya, dadi nek sinden mademburi saru ngono kae. Saru. Ya. Ayo, tenor. Fafa. Ya, langgam sik. Tresno apa pancen sliramu wis ora krasa sayang tresnaku mring sliramu ora bisa apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku Tetap langgam Mas Arya.
Sik aja lungguh sik. 5 tahun toh Meles Tabrata. Nggih. Menurutmu lagu gamelane sing sering metu ning wayangane apa? Gubuk Asmara, Gubuk asmara lali janjine tembang kangen Podang Kuning, podang kuning. heeh. Sesi Podang Kuning, Gubuk Asmara, Nyidam Sari. Ya toh? Nggih. Nah, iki bar iki prei pirang dina? 3 hari. Pentasnya tanggal piro? Nderek tanggal 17. Nek tanggal 17 berarti awakmu prei petang dina to malahan. Nggih. Ya, tak kei PR ya. Nggih. 4 hari kuwi bawa Gubuk Asmara kudu iso, Nyidam Sari kudu iso, Podang Kuning kudu iso. Asmarandana sinom karo Pucung. Kudu iso. Lungguh, Nggih. lungguh. Matur nuwun. Ya, no, kuwi dan kuwi engko kudu telu kuwi kudu hafal. Engko aku ngetesku sak moodku. Aku pengen Gubuk Asmara, Gubuk Asmara. Aku pengen Podang Kuning, Podang Kuning. Aku pengen apa? Nyidam Sari, Nyidam Sari. Ya, sak moodku. Ya, kuwi kudu iso. Iso bawa Nyidam Sari, iso bawa apa? Kuwi sinom kuwi. Duh wong ayu, iso. Duh wong ayu, kenek. Duh wong ayu, kenek. Karepmu penting dong dinge pas. Mas Gareng. Selamat pagi Mas Gareng. Sugeng enjang Mas Alhamdulillah, Jakbar. ora krasa pun gara-gara nggih. Babar pisan mboten kraos. Lah iya to. Ngantuk ilang nyawang sabetan sing luar biasa. Ampun ngalembono dateng kula. Estu mboten ngalembono, dasaripun kula ngefan banget kali sabetan panjenengan kok. Sabetan kaya Cature wong ya elok. nyapu, ya. Ora lamake catur dalang sing guru sak-sake cature jan mili santen. Ya, niki masih ditunggoni para penonton baik YouTube maupun yang di lokasi. Injih. Gitu. Injih. Nggih, ayo harap Mas Gareng ucapan apa yo sapa-sapa yang di YouTube juga disapa. Injih ngaturaken sugeng dalu, sugeng enjang sedaya para pamirsa ingkang wonten lokasi ewon dene iki wonten dalem lumantar streaming YouTube. Kadang-kadang WMC Wayang Maniak Community saking Purwodadi Blora Jonegoro wau nggih kathah ingkang ngabarke matur sembah nuwun pangestunipun. Iya, Mugi berkah barokah sedayanipun. Iya, amin, amin. Luar biasa. Mas Nanang teko to ki mau? Dalem-dalem. Mas Nanang lho. Wah, wong seragaman ket sore kok. Seragaman ket sore. Engko nek Sri urung nembang dhewe Mas Sri. oh ngono ya. Ya. Ora aku lho nyapa to. Wong Mas Nanang teko to. Teko yo wis sampe nunggu ngono lho. Sri urung nembang dhewe urung kok terus melerok ning aku gitu. Ora kena ngono kuwi to Mbak Sri. Rupasaku kok kanca-kanca nguri kok do bahagia to nek. Lho mergo Sri protes ning aku. Angger Nanang kok gendengane aku. Lho, kabeh iki dijumbuhi karo kahanan kok nok. Dipasangke sing sejodo. Upama Mbak Sinta jodone karo sing jedor. Upama Mbak Kumalang kok ya jodone karo Mas Nanang nyekel apa to? ngethuk. Lho, ketuki malah penting sendiri. Lho, pancer kok. Arep gamelan ngungkung kaya ngapa ning ketuke nyrikal. Yo, bubrah kabeh. Bubrah iraman. Oh, baru anjen kan? Saya tak jumeneng to. Ora wis to aja kuwatir. Nanang Aku kuwi ngerti kok. Sri, aku golekno bojo Sri. Piye to? Wis golekno bojo piye to? Sri aku golekno bojo. WA-ne to? WA-ne Mas Nanang niki astu kok. Sri tangi Sri. Iya, Sri guyu nganti kepuyuh. Sri golekno bojo Sri, tanggal piro Sri mantenan. Belas dekne dibales lho. Gacekane. Wis balesono to, balesono sik. Jumeneng Sri, jumeneng. tangi Sri. Yo. Oke, Arep sayang. sudah ya. Wis tak balesi. Ayo, Ya, kene wong ayu jumeneng. Alah, bocah kok ayune ora jamak. Upama entuk Nanang ya wis jodoh banget. Iki sing diarani jodoh tali mangsa. Raseksa kalih raseksi. Raseksa-raseksi tak jodoh sing sesungguhnya. Hah? Nek raseksa karo raseksi. Aku nyanyi dhewe wae.
pisah bareng Mas Nanang. Lah nyapa to? Gantian kali Mbak Sita, gantian kali Mbak Dwi. Lho, mireng Ora aku mau. Ya, ora to nang sebab apa nek kowe ora Pagelaran malam hari ini bisa terselenggara dengan sukses lancar tanpa halangan konco-konco tabuhane apik. Nek ora nek ketuk tidak mungkin. Lah, iya, ketok ki ya penting. Lah tapi Nanang nek kon nembang rene ya gak pati penting. Weh. Ora Mas Nanang. Ora. Guyon Mas. Arep tak kei sesuatu Mas Nanang kene. Rene. Lho tenan to Akbar iki. Ora. Aku arep kei sesuatu. Ora. Jarene kok pagelaran selanjutnya kok Ora. harus tidak iki tenan wae marah. Sik to arep tak kei. Kowe ke Jo. Sik to wis to Aji, tenang Aji. pikirmu. Wis to, wis genah aku ae nyidam sari nang kene. Apa? ayo nembang karo Mas Nanang. Gak arep tak kei sesuatu. Iso. Sik dicekli mik sik. Kowe kok sumelang to? Heeh. Ganjing. Iya no. Ya kok HP-ne Sri mbok kene aku to Mas Gareng. Loh, gua hadiah Nanang kok. Mengko dibuat sih. Ben ra Saya arep tak kei sesuatu. Selamat pagi Mas Nggih, Nanang. pagi. dan kayak es krim. Wah, Pagi. sampai kok yo ngerti jadwale Astabrata to. Pokoke nek kula yo panggah to, Mas. Sampeyan apa takoni ning Sri jadwal-jadwal? Mboten. Lah kok Wong heeh. wong Gak sik to Sri tak takoni Swansulono. Entuk nomormu kok ndi? Jujuran. Mboten ngertos. Saking pundi to, Mas? tak goleke dukun marik-marik. Oh, terus entuk nomere Mbak Sri. Tak Al-Fatihah ping 7, mari ngono Al-Falak ping 7 karo engko ngebuk bantal ngono wis oleh nomor. Wedian iya. Al-Fatihah ping 7. Wis ora nganggo reno. Sri, tapi Astabrata sing kowe duwenan karo awakmu nek loro lho. Sinten? Siji Mas Nanang. Nggih. Loro operator son. Deni ya kira-kira video call terus wi. Ngomong Aku ya. dulu aku lagi turu lagi apa video call. Masa ta, Sri? Iya. Apa iya lah ngono mbok ya roh jam to deni awakmu iki lho. Ora Ngono ya ngono, ning ya aja mbok bongkar ning kene to, Sri. Aku ae ya ono ya rung wani video call arep ngebel iki iya engko nek iya nek lah kok awakmu kok kendel men awak Weh. Nang. Aku iki rumah Nang, Ang. kok kowe arep video call wong WA lho ora dibales. Lah lek video call kan beda tau Mas Gareng. Oh iya. Kok roh wonge ya? Nggih to, lah lek WA wong trimo tulisan pesan suara ya. Lah nek VC. Langsung to. Yo roh. Dadi Sri lagi ngopo kan kula roh. Oh ya wis lanjut akhirnya kan kula pateni. Oh, ngono. Ya lah bocah rek pinter ngono to ya. Lah niku Deni sing operator son niku nak sering ngopi kali kula to. Nggih. Tak tekoni blak-blakan. Sinden Astabrata paling mbok senengi sapa? Baik sinden baku Astabrata maupun sing sering melu Astabrata. Ah, nggih. Aku wis sewegeri tak ora koyo Sri aku. Pancen nggih. Kira kok ben anu. Tapi memang saestu Mas Akbar. Lah wong jomene nek Mas Deni karuan melek mripate genah normal. Lah wong sing merem kedanan aja mulai sing melek. Wah, lah niku. Tepuk tangan kaki Mbak Sri. Sri. Ora. Kudune sampeyan itu bangga. Banggane apa? Nyuwun sewu nggih Mas Nanang. Nggih. Mas Nanang itu kan dikudrataken mboten saged nyawang Nggih, kebiaran nggih, kahanan. nggih. Ngono wae iso ngarani Sri Ayu. Kuwi nek ora ayu-ayune wong wedok ora mungkin lho. Padahal- Saking ayune sing ora saged nyawang mawon Iso ngarani ngrasake ayu. ayune. Niku saestu Mas, kula yo kandhane yo. niku nek wong sing ra genahe nanang apa yo tau ngrayai Sri wong ngrayai yo urung tau yo kur pandang-pandangan tok ngene tok lho yo. Pandang-pandangan ya. Saling pandang ya nang ya. Elah seneng aku nang. Lirik-lirikan tok ae lah. Jan ora to nang. Sing istimewa kok Mbak Sri ki apa to nang? Yo piye ya dari wajah dhek modele nyenengke terus Oh nyenengke. cara apa awak barang ya memang ya piye kok jan cara panganane temu rasa ngono. Oh temu rasa. Ibarat katae ngoten lho Mas. Temu rase. Oh, Mbak Sri wis dilamar ya? Sampun nih kalau tahun depan nikah kok. Ngene nang gandeng ijek setahun piye caramu dipatekai karo apa piye? Oh harus Yo marah ya lagi. gagah wong lanang nek iso ngrebut bojone kancane. Kowe kok ape ngrebut? Wong ape nang omahe dolane bingung lem mlaku kok ngrebut. Sherlock no, Sherlock. Bawa Mas Nanang. Siap, nggih. Nyidam sari, nyidam. Nggih. Ape
Enang, Lah lagune apa? ngesakne to rene nggur Nggih. tak kei sesuatu tok ngesakne perjalanane. Anu Mas. Tapi saestu kula nek gak srigak masih kapejano nderek Mas. Oh iya, iya kaya ketoprak. Aku patenono wae. Wis tak pateni inggir. Ndang Mas, kena. To wong ayu kena. Duh wong ayu. Iki umpama bapake iki makane aku anake. Ndelok pake karo make do kasmaran. Pepujane ati. Besok adikku lanang wedok iki nggo. Lho, kok iso? Lah iki pake iki make, Iya. aku anake. Kaya ngene wong nandang asmara. Make. Apa anake? Ngono kuwi nek dinyanyekno Pak iki mbok Pak ndang digekno kopi. Mah, lha Pak ra kaya kok. Yo nek gak kaya digekno kopi campuri sianida. Ya mah. Bojone duwite oke. Titenono tunggu pembalasanku. Weh, ngenyek nanang duwite ra akeh. Malam Jumat Kliwon deloken titenono. Apa? Deloken ora kentel karo jabang bayine Nanang Wahyudi niku. Jabang bayine werang. Maksudnya jabang bayi iki Mbak Sri anggere roh kowe jabang bayi ngono. Yo. Wih malah sembrono. Iya to. Nah iya terus. Apa ta awakku dhewe Iya. Umpama sira nah kodho. Oh iya ta, iya, Siap Sri, Iya, aku dibisiki Sri, Mas Nanang. wis roh kok. Aku ki terus ya. Iya. Ora. Tapi memang ngene lho Sri wong awake dhewe iki ya nek masalah anu ning panggung iki ya. Domongi ya. Ya, dadi memang ya nek wong sing anu kaya Sampeyane aja ngene lho Mbak Sri. Di WA-ne aja merasa risih. Mas Nanang iki sapa-sapa di WA-ne. Wah tenan rondo-rondo. Dadi orang ngomongake sampean tok. Wah, bueh. kabeh pokoke ayo ngopi. Berarti playboy. Playboy dong. Mas Dadi Nanang nek itu sajake playboy. sajake Mas Akbar nggih status kok rada mening ngono kok tak komen lho. Iki fotone nyang ndi iki Mas? Iki langsung tak komen dadi aku mesti kepo ya. Padahal gak disimpen nomormu. Oh, ngenyek. Iso kok nggih status Mas Nanang iso. Wah, enggak iso. Gak percaya sampean? Mbak Sri. Gak percaya nek Mas Gak. Nanang. Seven. Gak percaya. Tambung apa piye? Lah. Ngambung. Ayo Mas terus. Do dewa Jawa Takung. Aku wis mbayangno nek Sri karo Nanang gek ning pelaminan aku salaman selamat menempuh hidup baru. Heeh, ngopo Mas? Mindani yo gayenge ya nang ya. Tapi sing seneng tanggaku. Lah ngopo? Nang tukokno rokok nang Tulungagung nang. Malah seneng kok tanggaku demen. Nanange kok wis bene. Iya. Terus. Welas somring awak mami. Wisuda S2 ki pakaiane piye to, Mbak? Sami kali S tunggal. Lho. S1 udah lho, S tunggal. Waduh. Oh iso. Gelak. Wah iso. S setunggal. S1. Dadi ya kebayaan ireng ngono kae. Izin. Iya. Kok teko tenan ya. Tenan. Gawa buket ya. Kancaku ke Mas Arya sampean. Gawa buket ya. Sinden-sinden digawakno kabeh. Alah wis Mas sinden sing wis tau rene kan gak yola Mbak Lucy ya wis sudah. Yo kabeh tak gua wakne. Datanen sapa sing tau melu kene tak gakne. Kabeh. Ya, Mas. Ukuranmu kelambi piro to sih? Bongko kowe ayo. Ukuran klambi barang pira L. S. S. Lah kecil tak tukokne. Tunggu tanggal mainnya. Yo nek S yo kecil, nek gede iki XL kuwi ya aneh to nang. Bocah kok so. Pokok ukuranku sak sampean cilik. Siap, Ya, siap banget. beres. Iya Mas iya Mas Heru angger iya meneh. Iya. Mandaki ngene. Besok kapan ketekan jejer lan wong
angin amidit milir Arum-arum lumrah Banjaran Sari. Amin amin milir. Arum-arum lumrah Banjaran Sari. Kadatos yang sekar nadeng umekar kaduretna bremara ngisor sarine brengangan si kumbang iku antos sejatine matus sirnane putralan lesu diberi awar ambeber laju iberi lumayan ing awang-awang kita ing Ganti ingkang winuwus ingkang mapan ana ing kahyangan Suralaya. Lah menika ta warnane dewa saking kahyangan Sidik pangudal-udal wisik. Bathara Narada ya sangkaneka putra. Ing mangke Bathara Narada kepareng anyulihi keprabon kahyangan Suralaya awit Sang Hyang Bathara Guru nedeng tetinjo mring Madyapada. Wauta kocap datan weruh sangkan paraning bilai Bagong ingkang dipun kendhangaken kalian panengah Pandhawa Dyan Arjuna tumibeng aning ngarsaning Bathara Narada. Dewa-dewa Sugata marang soreng prang ngutani arum-arum ngendanu ing awiyat Narada ngepalani prakencong bu bolong kali coding ngetan ngilini elek nalikane Bathara Narada lagi anyuli keprabone Hyang Giripati lah kok kedadak iki tak sawang kunarpane Bagong kleyang saja endang kapracondang sajake iki Bagong wis ora eling purwa kelawan Duk Sinamara coba tak tambanane tak usadanane dimen waluya jati temane remala Bagong. Wis ya jati temane remala. Ngaturaken panuwun Nduk Pukulun. Tiba sepada-pada. Piye lara-larae kok nganti jeneng kita Bagong Kendang temekan kayangan kene. Wah, jan gawat, Nun. Gawat piye? Ndara Janaka karo Ndara Bimasena rawuh ana kanang kadempel. Heeh. Meratitesake kalamun Gusti Ayu Wara Drupadi murca kang tanpa pepohian. Ayo. Ndara Bimasena mitambuh karo Bapak Pandhita Durna. Ana ngendi papan dununge Dewi Drupadi? Manut pangandikane Durna. Heeh.
timbule Dewi Drupadi kudu gawe tumbal nyawane Bagong Damput ngono kuwi. Ora bali pendhita tandurane Kurawa. Kaya ngono, heeh. Nganti aku dikendangke karo Ndara Janaka tumibeng ning Kahyangan Suralaya. Nggih, Bathara Guru ning ndi? Bathara Guru. Dina iki lagi tetinju ana Madyapada. Workshop. Anjang sana mapan ana ing jagat raya. Wah, penak-penak ning dhuwur ning Kahyangan dadak mudhun Madyapada barang. Ah, iki ngene ya, Gang. Bathara Guru waktu medhak ana ing Madyapada iki mesti kagungan penyebab cacah loro. Siji, yen ora paring kanugrahan marang titah, angka loro Bathara Guru medhun ana Madyapada bisa uga ngelingake marang titah kang luput saka sesanggeman. Ngono. Heeh. Sisan gawe pukulun. Mumpung ana Kahyangan jare dewa kuwi sipate wis ngerti sadurunge winarah. Mula sisan gawe Bagong bakal takon. Takon apa? Aku takon marang dewa kaya ngene iki merga Blakasuta blakutang terus terang, aku bosen dipitnah terus. Apa maneh dipitnah karo bos-bosku dhewe. Ndara-ndaraku dhewe para Pandhawa. Mara gake tudono murcane Gusti Ayu Wara Drupadi ngono. Ngene. Iki yen miturut panggrahitaku, ilange Dewi Drupadi iki mesti ana sambung rapete karo tumurune pukulun Bathara Guru ana ing Madyapada. Nek wis kaya ngene iki, aku duwe cara. Aku duwe srana karben perkara iki enggal antuk pepadang. Bagaimanakah caranya? Dadi ratu ning Kahyangan kene. Ing pamrih supaya pukulun Manikmaya enggal bisa bali marang Kahyangan, mergo janjane aku ya kesel kon jaga ning Kahyangan terus kene iki. Kesel. Ngono. Blas ora nek sip-sipan lho. Aku terus ngoyot. Aku dadi ratu. Manut aku. Ini tak dandani nganggo busanane Bathara Guru. Enggal dadi ratu mapane Kahyangan Suralaya kene. Wah, dan neleng iki. Penak ya dadi ratu, busanane iso solan salin. Aku dadi yoga sabuk stagen ora tau ganti. Nah, apik-apik gagah. Gandeng dina iki Bagong wis sembodo dadi ratu mapan ning Kahyangan, tak salini jenenge. Siapakah itu? Prabu Baworsari. Nah, saiki tatanen para dewa nganti iki mengko Bathara Guru lan Dewi Drupadi bisa timbul meneh. Sendika pukulun. Mongko kantining tumuwuh salame mong awas eling lukitaning alam. Indra, Brahma, saiki bosmu aku. Inggih Sang Prabu, inggih Sang Prabu. Ada peraturan baru dari saya. Napa Sang Prabu? Napa Sang Prabu? Peraturane napa? Kelenengane kedah pripun? Dewa kabeh tanpa terkecuali khususnya kowe Indra lan Brahma saiki macaka. Kowe salina nganggo sandangane Janaka, Brahma salin wujud dari sandane Werkudara. Ayo, tindake.
menapa ingkang kedah kula tindakaken Sang Prabu? Menapa ingkang kedah kula tindakaken Sang Prabu? Jaga ning kayangan. Sapa wae sing bakal ganggu gawe singkirke. Sopo iki munggah dampak-dampak mapan ana ing kayangan. Wadya bala ngatas angin. Duwe sedya ngendi bedah kayangan tanpa nono. Woi! Ah! Woi! Woi! Oi! Ah! Ya! Ah! Bedah kayangan ratune genti Prabu Kilapawarna ilan. Wah. Sikra bala kang tumingal barang tanpa samya metali leratet wileting godo ing sawa iki Ratu Kayangan Suranaya Prabu Bawarsari ndak betara guru to wis ganti coblosan menang aku. Kayangane coblosan. Mempunyai maksud apa Anda ke sini? Hak bedah kayangan. Wo, kurang ajar. Weh. Aduh, kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun gesang Sang Prabu, kula nyuwun pengayoman. Tujuanmu apa bedah kayangan? Awit kula minangkani pamutahipun Dewi Drupadi. Lho, Dewi Drupadi nak bojone Puntadewa. Nggih. Kula cidra, kula colong. Gawa rene. Kowe tak kei urip asalkan Drupadi wenehna aku dadi bojoku. Piye kowe dadi bojone Prabu Bawarsari? Iya aku gelem. Ternyatane kowe ora iso nyembadani sing dadi panyuwunku bedah kayangan Suralaya. Kowe kalah sekti, kowe kalah perwira karo Prabu Bawarsari. Nggih, kula tampi panglamar paduka Prabu Bawarsari. Ah, ngono. Dadi bojoku ya. Inggih penak-penak wis ta. Kowe njaluk apa tak turuti. Njaluk apa tak turuti. Kowe saiki manjinga dhisik ana ing ngali-aliku kene. Ndelik ning kene sik ya Drumati. Inggih. Lah ya wis ndang mlebu.
menapa malih kewajiban ingkang kedah kula tindakaken. Ki Lapang Warna iki Janaka Werkudara medhone Madyawata golek ana Janaka sing sejati Werkudara sejati. Nggih. Nek wis ketemu rasa tak tekon perkarane apa, masalahe apa langsung ajaren nganti tele-tele. Janaka karo Werkudara sing sejati aja kleru lho, iki sing palsu lho. Kok kleru kok bledru mboten. Kok saged bentenaken. Petuk Janaka sejati Werkudara sejati hajar nganti tele-tele. Merahina semubang Iwang Aruna kadinetraning Angkarapu sataning kukila ring kanegara kaketer kini donganing kung lerewowo sing binipenco Kakang Badranaya ha inggih. Ana apa? Sekawit Gusti Ayu Wara Drupadi murca kang tanpa pepoyan. Lajeng ndara kula Jodipati mitambuh wonten gurunipun nuwun inggih Pandhita Sukalima Bapa Panemban Pandhita Durna. Durna kandha timbule Drupadi kudu nganggo sarana tumbale nyawane anak kula Bagong. Jebul kula ngraita. Semar pun ngraita. Niki mesti campur tangane Kurawa supaya golek lenane, golek ringkiye, golek pengapesane para Pandhawa dicicil nganggo mateni Punakawan siji Mbaka siji. Lah terus banjur tekane Kakang Semar ana ing negara Ndrawati, ngaten. Gandeng pamonge para Pandhawa niku kalih. Siji Semar, loro Kresna. Kula pun angkat tangan mboten saged mengatasi masalah niki. Banjur kula pasrahke jeng andika kados pundi anggen paduka badhe murba Kang Sartamasesa. Pandhawa karo Prabu Kresna ibarat kreta jaran karo kusire. Kreta jarane kelangan kiblat, kusire kudu tumindak kepiye? Sumenya sawetara Kyai Semar. Mulat mara Sang Harjuna esmunira kamanungsan kaserepan tingkaing mungsuh ing kaipe kula wonten dawuh Dara Liteng Tresna Kakang kula dawuh apa
Bubar saka ngendi? Kok pendirangan sing dadi pasuryanmu? Kula sampun kasembatan. Kasembatan ngapa? Ngendangaken Punakawan Bagong. Lupute apa Bagong kok nganti kok kendangake? Janjanipun Bagong menika mboten luput, Bagong menika mboten dosa. Lah nganti kok kendangake mituhu dawuhipun Bapak Guru Durna. Awit ing ripalenggan sak mangke Kakang Mbok Drupadi murca ingkang tanpa pepoyan. Miturut dawuhipun Guru Durna, Kakang Mbok Drupadi saged timbul nanging kedah dipun tumbali kalian nyawanipun Punakawan Bagong. Lah saiki Mbak Yumu Drupadi wis timbul urung? Wis bali urung? Ya durung. Lah ya durung ngono kok. Ngono kok ngorbanke Punakawan. Kowe wiwit cilik sing momong ki Punakawan lho. Kowe kuwi wiwit cilik jaman semana Pandhawa wis ditinggal karo bapakne sing ngemong sapa? Sing ngemong kuwi ora ana liya kejaba mung para Punakawan. Lah kok saiki mbok nggo tumbal? Hah? Lah kok saiki mbok kendangake Bagong? Eling to ya eling. Guru Durna kuwi senadyan gurumu biyen nanging kuwi pendhita tandurane Kurawa rina pantaraning wengi. Uripe kuwi kumpulane karo para Kurawa maneka cara warna-warna sing dadi reka dayane para Kurawa anggone bakal golek ringking para Pandhawa. Kalebu nganggo cara iki. Kowe dikoroki kupingmu karo Pendhita Durna ora krasa nganti Bagong kendang kapracundang. Kresna ora tanggung jawab lho. Kresna ora tanggung jawab lho. Pandhawa wis kelangan kiblating kautaman. Nek iki mengko ana apa apane aku wegah tanggung jawab Janakadara. Patih Tambak Ganggeng iso ngalih tekan Ndarawati inggih. Kula madosi Ndara Janaka kaliyan Ndara Werkudara mboten kepanggih. Manut kabaripun telik sandi negari Ngamarta, Raden Janaka kaliyan Raden Bima tumuju lumarep wonten Ndarawati mriki. Mlayu-mlayu gawe kaget ana apa? Sakmenika Ngamarta geger, gegere Ngamarta. Kok wonten Raden Janaka kalih Raden Werkudara ingkang gemprang-gemprang kados kidang ngemprong-ngemprong kaya singa barong ngamuk punggung Suratamtaha mapan wonten negari Ngamarta. Manut panggrahita kula miturut gagasanipun Tambak Ganggeng menika sanes Raden Janaka sanes Raden Werkudara ingkang sejati. Nanging elok ing kahanan, eloke kahanan piye Kakang Patih Tambak Ganggeng? Saklintunipun Raden Janaka kaliyan Raden Werkudara kala wau ngerusak negari Ngamarta, ngamuk punggung Suratamtaha nanging ugi jujuk dhateng Karang Padesan. Jujuk Karang Padesan. Inggih. Wong-wong cilik menika do dikirimi dhuwit, do dikirimi sembako. Do dikirimi disubya, sunggi-sunggi. Wong cilik-cilik Karang Padesan kang mapan negara Ngamarta. Nun inggih. Menika miturut gagasanipun Tambak Ganggeng wonten ingkang marentah nanging kula nggih mboten dereng dungkap sinten ingkang ngamarentah. Piye Janaka ana sing ngembari kowe Werkudara, ana sing ngembari kowe. Aku ora melu-melu lho iki. Aku ora melu-melu. Kowe iso gelar aku kudu bisa nggulung perkara iki.
Janaka. Kowe kok macak Janaka, aku Janaka sing sejati. Aku Janaka sing sejati. Aku Werkudara sing sejati. Aku Werkudara sejati. Aku sing asli, aku sing asli. Aku sing asli, aku sing asli. Kowe kok ngamuk punggung apa ana tinon critane Janaka Werkudara kok ngamuk punggung Ngamarta dienggo jag-jagan. Aku ngelingke para nayaka praja negara Ngamarta sing keblinger sing padha kelangan kiblating kautaman merga ndak rasa negara Ngamarta iki wis ora ngugemi dasaring negara. Padha dak sia para marang para kawula cilik. Satemah aku njujuk Karang Padisan tak bangun desane. Dalan-dalan ana ning Karang Padisan sing padha rusak padha tak aspali kabeh. Para kawula-kawula sing padha keserakat uripe padha tak wenehi dhuwit, padha tak wenehi sandang pangan kang sarta papan. Ayo kowe menunggu lho, kowe Janaka palsu. Aku sing sejati. Ayo sapa sing sekti kuwi sing sejati maju para ngarsa kowe. Wah. Wah. Ah. Wah. Hey. Hey. Wah. Ha. Wah. Hey. Ha. Caritaning satriya linuwih kang mardi mring kautaman. Yai Semar, aku njaluk pangapura, aku sing salah, aku sing luput. Aku luwih nggugu omonganing Guru Durna tinimbang dawuh pangandikaning Kyai Semar Badranaya kang wiwit cilik wis ngemong para Pandhawa. Dina iki ana kang memba wujudku lan wujude Kakang Werkudara ngamuk punggung Suratamtaha mapan ana ning negara Ngamarta. Aku njaluk pengayoman, aku njaluk pengayoman sing gedhe pangapurane. Anakmu Bagong dikindangke karo Jlamprong. Nggih, nggih, nggih. Sing sampun nggih sampun. Watone paduka nglenggana ing ngreh kesalahan kang sarta keluputan. Semar taksih maringi pangapura. Sumene sawetawis Semar sing badhe maju. Kok njubriani banget ki Wadyabala kok gawe geger negara Ngamarta, jane rombongane sapa? Apa iki? Ratu ngatasangin kekesete Ratu Kayangan Suralaya Prabu Bawarsari. Kilap Bawarna jejulukku. Aku arep ndandani negara Ngamarta. Para Pandhawa kon leren anggone jabat ana ing negara Ngamarta. Ora iso ngemong para kawula cilik. Dina iki aku kelawan Ratu Gustiku Prabu Bawarsari bakal ndandani negara Ngamarta kang wis rusak karo para Pandhawa, kang wis dak sia karo wong cilik.
desa bangune para warga, para kawula, para bebranak cukupi sing gawe butuhe. Ora gelem sumingkir mungsuhmu Semar kowe. Weh. Ya. Ayah. Noyah nayuh Baskara titi mangsa Badar sali wujud Prabu Kelapawarna Sang Manik Maya ya Sang Bathara Guru. Kowe guru. Iya Kakang Semar, kowe ora nyandang nganggo busana kadiwatan. Busanaku tak tinggal ning kayangan. Ngono. Iya Kyai. Kok membo dadi ratu sabrang barang? Aku duweni sedya cacah loro. Angka 1 ya kuwi ngelingake para Pandhawa karep ben ora suwiyah-wiyah marang wong cilik. Ngono. Iya. Angka 2 aku bakal ngilingake Pandhawa aja gampang percaya karo wong kang durung karuan kasunyatane nganti ngiwake apa sing dadi swarane wong cilik utamane para punakawan kang ngemong para Pandhawa wiwit kepungkur. Mangkono. Iya. Lah banjur sing membo dadi Janaka gadungan karo Werkudara gadungan kae para dewa. Mangkono. Iya. Gandeng wis rampung sing dadi pakaryanku aku bakal bali. Yen ngono Janaka gadungan karo Werkudara gadungan jan bali ning kayangan pisan. Iya. Iya Kyai Semar mangestokake dawuh. Aku bakal bali mring kayangan lewat tepining lepen temuran kang bening banyune. Uga-muga negara Ngamarta tansah bening kang sarta padhang kang dadi lakone ya Kyai. Maling siji kulit jakune kuruk rame amal umi martandane mangkine wajane lintang panjarina mencorong manajat ekojen ayo tumandang makarya. Ayo Badar sari wujud. Maling siji kulit jakune kuruk rame amal umi Badar. martandane mangkine wajane lintang panjarina mencorong manajat ekojen ayo tumandang makarya. Areng itu dawuh napa, Pak? Enten dawuh napa, Mo? Kae Ratu Kayangan Suralaya gadungan ki ajaren. Kok ngengken kula? Kok ngengken kula, Pak? Sing iso ngrampungi perkara padhang lakon ana tanganmu bocah loro. Wis. Tidakne. Raimu. Ayo, salin. Moh. Salin. Ayo salin. Moh. Ayo salin. Seragame selak dilondre. Ayo salin. Aku mulih mau salin panggang ini terus aku nyandange. Oh, diajar ya, terus ajar.
Ayo gelem salene ora? Gelem salene ora? Emoh. Gelem salene ora? Emoh. Wis ajar ajar. Ayo. Ya! Ya!